Rino soyoka rasa rada beda ya mak iya. Zaman biyen nek nyanyi ngono kuwi keleke dibenggang. Dibenggang. Keleke dibenggang. Saiki wis beda wis ra dibenggang. Dume wis apa? Wis payu ngono kuwi nek biyen kan ditawak-tawakke ngene. Ora ya. Saiki wis payu, wis ana duweke dadi ra ditawakke. Ya sapa sing arep tuku keleke wong lak yo gak enek. Nek nyanyi mesti kelek. Berarti sampean biyen nek nganu nembang ngene no. Ya ngono kuwi, itu mah ciri khas semua orang pasti ingat. Oh, gitu. seperti itu. Begitu kan Bapak Ibu? Iya kan? Renoso Gini ya. Oh iya. Ya dia ya kayak Asis. apa ya coba. Oh, anteng nih. Dua lirik. Wis ono dalang manut sinden ya iki. Karo Tulung Agung. Ratri Renoso. Ratri Renoso. Rino. Dia ngono ki lho, perbawane, tangane itu anggun. Ora kok munyar sana sini ngono. Aku ya asline anggun. Anggun, yo. Yen ngosrino enggal ratri kangka tresnani lahir batin. Dari Anteng ya. Piye? Oh ya ampun, Lah aku bawane dalang mau diatur pertama. sinden yo iki. Ya wis yo. Manut aku. Ayo enggak? pengendangnya kerja. Ya. Ya Mbak Dia. Saben dina mengalami